Assalamualaikum Kang Gareng Gong. Waalaikumsalam Truk. Waalaikumsalam Petro. Wah, ketemu meneh. Wah iya ya Truk. Iya ki sinau neh Truk. Iya no, sinau bareng meneh. Ki ya Gong, ora ketang sak propirane ki ana ilmune Gong. Ya kok dadak di visualisasi ki sebabe apa to Truk? Lah ya gen ngapalke ibarate wong sinau ki supaya ora lali. Dadi sak wayah-wayah arep kelingan iki dadi gampang ngono Gong. Sebab sinau ki nek suwe ora dilairke iki dadi lali, suwe-suwe iki ilang kawruhe. Weh ngono ya, Truk. Iki saiki nganu ya, Truk. Ibarate iki disimpen rekaman. Lah iya iki ibarate wong sekolah sinau ki kae lho Gong, ngapalke. Oh iya ya, ora beda karo do ngapalke kitab suci Al-Qur'an kae lak. Kae tujuane lak supaya ora lali. Ngono, beda wong lali karo ora iki ya beda. Nek sing lali kuwi ditakoni ora mudeng. Ning nek sing ora lali isih apal, ditakoni mudeng ilmune. Oh ngono ya Truk. Dadi wong sekolah iki modal iki ngapalke. Kanggo modal memahami, kanggo modal pengertiane iki lak kudu apal sik nomor 1. Wah iya ya. Lah iki apa Truk? Iki teruske kae mau Gong. Maca patuah. Judule Solo 3. Waduh, akeh Solo 3 ya kok. Ayo coba aku tak ngerti isine apa, engko nek wis bar kuwi coba kowe engko ngurekake ya. Terus ya ora ketang sithik Kang sak iso-isoku. Wah iya ya. Kutha asri Solo 3. Nyata lamun papan angudi ngelmi dasar aneng kaki gunung merbabu wastanira rom hangroyom ngayomi ageming dulur manembah tan ana kendhat mongko ageman sejati. Weh ngono ya Truk. Iki wah iya ya. Coba ki mau werdine piye, Truk? Kutha asri Solo 3 kuwi wis jelas. Pancen Solo 3 kuwi kutha sing asri. Ngono ya, Truk. Titikane asri ki kae kowe bedake gurun pasir karo ya kae nek gurun pasir ki apa ya padang pasir ki apa ya disebut asri. Oh iya berarti kosok baline. Nah, Solo 3 ki rimbun ya Truk. Tegese akeh tetanduran, tetaneman maneka warna sing ngayomi ndadekke hawane sejuk, asri. Ngono ya Truk, akeh banyune, semilir angine. Wah iya ya gampangane iki seger dirasake ana ngawak. Ngono dasare aneng kaki gunung. Wah iya pirang-pirang gunung sing ana kuwi 1 Gunung Merbabu. Oh iya ya, eneng Gunung Telomaya. Wis pirang-pirang gunung-gunung liyane. Wah iya ya, wis cetha to Gong nek nggon cedhak gunung ki mesti isih asri, hawane sejuk. Oh ngono ya, Ngayomi ibarate ngiyupi karo kawasan sing ana kono termasuk penghunine. Wah iya ya. Tegese ngayomi agemaning dulur, tegese agemaning dulur ya warga masyarakat sing ana kono. Ngono kaya-kaya ki dikemuli karo hawa, ya ta. Hawa sing sejuk kuwi mau saka panas. Gong kowe bayangke Gong. Nek kowe ana padang pasir kae coba. Wah ya kae sing ngayomi sapa? Sing panas ngentang-ngentang ngono kae iki.
Wah iya kejaba mega ora eneng. Wah iya ya Truk, mula jaman Kanjeng Nabi dhisik ya nate diayomi karo mega berkat ning padang pasir kok. Wah iya ya Gong, lho iki nek ibarate iki awake dhewe nek iso ngerti bedane padang pasir wis tau ngrasake iki lagi ngerti hikmah sing ana nggon kaki gunung kuwi Mogong, sejuke kuwi Mogong. Ha iya, ibarate iki surga dunia kuwi iso ngrasake. Wah iya, coba ki nek mbayangke awake dhewe ki sing ana nyuwun sewu ya muga diparingi rahmat lan barakah saka Gusti sing Maha Kuwasa. Para umat muslimin sing ana nggon Gaza Palestina kae kok. Cetha kae hawane panas, arang-arang tanduran. Gek dibomi bendina maka bom ki ya panas. Wah iya ya, ha iya. Wah ngono, ki coba iso mbayangke awake dhewe kahanane kuwi mau. Ngono ya, Truk. Ning kaya-kaya ki ngrasake para umat muslimin sing ana nggon Gaza kae kok sejuk batine ya, Gong. Sebab sing ngayomi Gusti sing Maha Kuwasa. Oh iya luwih dhuwur timbangane apa wit-witan ya Truk. Ha iya, jiwane sing diayomi kok. Ngono ya Gong, ki lho bedane ning kono kuwi mau Gong. Wah iya. Tan kendhat anggone manembah. Ana ngarsane Gusti sing Maha Tunggal, Hyang Maha Esa. Tuhan yang Maha Esa, Maha Tunggal. Lah kok Tuhan iku kudu siji, Truk? Nah iya logikane gampang to, Gong. Nek Tuhan iki lha engko piye? Ha iya ya, engko rebutan. Oh iya ya. Kok ngono lho iki dawuh Gusti Allah ngono kok ning nggon kitab suci iki Gusti Allah iki menehi weruh karo awake dhewe iki. Nek panjenengane iki tunggal. Ngono, sebab nek engko luwih saka siji kuwi engko ki Gusti Allah dawuh engko lak do berperang. Oh ngono kuwi sing menehi logika ngono ki Gusti Allah piyambak. Ngono terus. Logikane masuk akal ya, Truk. Lho iya. Oh ngono spirituale tinggi ya. Kowe coba kuwi nek ning kuwi spirituale tinggi akeh papan pangibadahan. Tur ya maneka warna kabeh manembah ana ngarsane Hyang Maha Tunggal kuwi kabeh. Ngono ya, Truk. Kuwi minangka agemane ya, Truk. Iya, minangka ageman jati. Tumraping sejatine awake dhewe ning donya lak nomor 1 ki lak tugas yang paling utama iki lak kuwi mau to, Gong, mencari kebenaran. Ngono ya, Truk. Nek wis mencari kebenaran ketemu, lah kebenaran kuwi dienggo. Oh iya, Gong, didhawuhi nggujengi sing kenceng kukuh bakuh aja nganti. Ngono ya, Truk. Isine kuwi mau iya sing penting ki ngerti isine kok, Gong. Oh iya ya, mula ki awake dhewe iki sprana seprene iki ora pernah tenanan ya saiki kudu dipahamke. Ngono ibarate iki kitab suci iki ibarate iki peta kok. Ngono jebule iki peta. Awake dhewe arep nang dhewe nek ora ngerti petane ya mung kira-kira gitu. Utawa melu nurun. Wah iya. Bener kok. Oh iya ya hanya. Urung mesti beda karo awake dhewe ning sekolahan kae. Wah, ora iso iki arep nurun kancane. Ayo akhire nurun sing ana ngarepe kuwi diturun. Monggo iki soal iki jawabane iki multiple choice A B C D. Akhire wah iki A apa B apa C apa D ya. Akhire nurun sing ana ngarepe mergo ya ora mudeng kuwi. Ora tau sinau pelajarane bareng ditakoni ujian ora ngerti. Nah, sing ngono cepak gur nurun kancane. Tiru-tiru kiwa tengene. Akhire nurun sing ana ngarep. Wah, jawabane iki A. Iya ketok kok, Truk. Iya. Kayak biasane nek diindik sithik ngono lak wah kayak kotak nomor semene iki kayak sing diping ngendi ya. Oh iya. WA. Piye iso kadang keliru. Ayo memastikan saya iki bener tenan apa ora. Kuwi saya kena keliru kok.
Ngono ya Truk. Bareng kuwi terus kurang marem Gong. Oh iya ya ning donya ngono kuwi mau. Nek ora ngerti sing bener sejati iki ya kuwi. Akhire kurang marem ndelok sing kiwone. Nah, kancane sing lungguh ning kiwone dinguk ngono. Wah, lah kok B. Iya. Akhire wis bingung kuwi loro beda jawabane kok. Wah, ora marem kuwi piye iki. Akhire ngungak kancane sing tengen. Bareng dinguk, wah malah C. Waduh, sama mumet kuwi. Wah, akhirnya golek kepastian iki nginguk mburine, Gong. Lah, nginguk mburine, Truk. Iya, mburine iki dinguk. Bareng nginguk mburi iki, lah kok jawabane iki D. Wis coba ora ngelu kuwi. Akhirnya rak percuma le nginguk to ki mau. Akhirnya ya menentukan sendiri akhirnya. Monggo ora ngerti sing bener kuwi. Nah, akhirnya ya ngawur sidane. Wah iya, akhirnya guru main kira-kira. Sing kira-kira sing bener sing ndi. Ayo. Nek sing diturun mau sing ranking 1 ngono jelas dipilih kok. Ya wah iki ranking 1 iki mesti bener iki lah kuwi. Lah nek rata-rata padha awake dhewe. Padha-padha padha-padha le ra tau sinau iki. Ngono ya tuh ragu-ragu to. Akhirnya garap dhewe. Akhirnya salah. Kuwi jebule ya padha nang kehidupan dunia iki ya ngono kok. Awake dhewe iso ruwi karo sesuatu nek ora ngerti sing bener tenan iki. Oh iya ya, sithik boko sithik sanajan krasane ngae piye wong ora ngerti sing bener iki. Wah ngono ya, Truk. Ha iya. Wah jebule iki ya memang ya kudu ibarati peta ya kudu ngerti petane tenan ya, Truk. Lho sebab iki engko nek umpamane berawake dhewe iki apa ya arep nurun. Wah iya ya, berarti ya kudu ngerti karo petane kuwi mau. Ngono ya. Iki mau Kang Gareng ya, Truk. Iya. Sesuk terus ke meneh ya, Kang. Iya Le, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.